Sekar pangkur kang winarno lelabuhan kang kanggo wong Pan ayo budal serak kasep iwae bisa entek. Lah rasa gusa-gusu mancing ya kok. Sadurunge nyarawa njupuk tadi dhisik. Ya saya nomai. Ayo. Assalamualaikum. Iya, Abi. Boleh Alpan Asis arep nyang ndi le? Ngapunten Bu, kula lan Alvan arep mancing. Badhe ngajak Abi. Nggih, kula celuk Abi rumiyin. Sik Bu tak celuki dhewe. Astagfirullahaladzim. Yes Bu, kula tak pamit riyen. Hati-hati. Pamit Bu. Boleh. Tasik Bu. Lah kok ngono carane? Astagfirullah. olalan becik Ayo, ayo Pak. Lu kono lho. Kae lu kono. Skip. Di kono lho titik paling apik. Ndi kono. Kono lho. Ya wis, ayo padha disebar pancinge. Ayo ayo. Iya iya ayo. Go, dina iki nyantol akeh yo. Yo, amin. Amin amin. Kono supaya enak. Terus kinae. Orang di angin ya. Itu ya. Botas iki. Sayur. Mas napa, Bu? Oke, Pak. Masuk milih-milih. Nggih, Niki pinten, Pak? gangsal ewu, Bu. Niki pinten, Pak? Sami, Niki pinten, gangsal Pak? ewu. Niki pinten, Pak? Sami, Bu. Nggih. Nggih. Hei ibu-ibu. Hei Bu Abi. Ki mau isu ana kejadian aneh lho. Kejadian apa, Bu? Ki mau lho, aku mau lho teko-teko ngajak Abi mancing. Oga ana sopan santune, tapi langsung nyelonong mlebu omah. Niki pinten, Pak? Gangsal ewu, Bu. Oh, gangsal ewu. Nggih. Berarti nopo tasik kampunge? Nggih, wonten. Alvan ki mau lho, Bu. Napa niku ngajak Abi mancing tapi mboten wonten sopan santune. Langsung nyelonong mlebu omah. Lan malah ngajak tos kalih kula, mboten saliman. Astagfirullah, nuwun sewu sanget Bu, kula bakal ngendika karo Alpan. Matur suwun sampun maringi wangsulan. Nggih Bu, sami-sami. Ya Allah, saiki bocah-bocah nom padha lali karo unggah-ungguh nggih? Nggih Bu, nanging untung jenengan Bu Alpan saged nampa lan paring piwulang. Mboten sedaya tiyang saged mekanten. Benjing-benjing sampun pantes ngajari anak-anak supaya ngerti sopan santun. Kula remen banget deleng tiyang sepuh kados panjenengan punika Bu. uniku Tulungi. Aku tak balik sik yo. Lho, iki to sangae. Aduh. Tangan. Kecil lo kecil. Cuman yo le wis nulungi. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Muga Gusti Allah sing beres. Nggih, nggih. Adi saya le ya. Nggih.
Lho, kan Alpan itu ya? Oh iya. Kan Alpan toh? Ayo dipilih, Ayo, ayo. Tuh, Pan kowe ra apa-apa? sanggung gua mau. Ngadeg sik. Pan kowe saiki kok gampang banget ora peduli karo wong liya. Ki mau karo babi saiki karo bapak mau. Yo ngerti aku salah. Ngerti ya urip bebarengan kuwi kudu ngganggu. Yo, aku janji bakal luwah, Cah. Sampun Bu. Mau ini kejadian Bu, bapak-bapak tiba ing dalan aku kali Ajis nulungi. Alpan malah pamit pansul riyin. Terus pas balik Alpan kesandung watu, dituturi Ajis. Terus Alpan nyuwun ngapunten, alhamdulillah sabar. Saya Alvan, aku pengen nuturi sing apik, mudah-mudahan dijaga nggih. Nggih Bu. Tindak lanjute sing diapiki malih. Nggih. Matur suwun nggih Bu, sampun nuturi kula bakal berubah sing luwih apik. Nggih. Nggih pun Bu, kula kalih Asis tak mantuk riyin. Pamit matur, Bu. Nggih, mugi-mugi selamat le. Nggih Bu. Assalamualaikum, Bu. Salam. Salam. Alhamdulillah. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam le. Kan ibu wis krungu kabeh saka ibuke Abi. Nggih, Bu, kula ngerti, kula salah. Pangapurane nggih, Bu. Bagus yen kowe wis ngerti, aja nganti diulang. Wong becik kuwi katon saka tata krama. Nggih, Bu, kula janji.